Iso lho aku. Kualik. Iya. Lah iso. Iso, ndang kono muter. Alah bingung. Kowe iki aja mirang-mirangke kakak to. Jajal Mas, gendong Mbak iso gak Mas gendong. Gendong ngono. Iso. 1 2 3. Heeh. Oh iso. Iso. Gendong. Aku yo pamit. Ketika. Aku yo mau itu. Ayo Di, ketono kejantananmu Di. Ayo, kudu digendong, ora iso. Ayo dong. Minggu nek aku gambar gendong takon gendong Mas lho. Yo lho. Nek kowe gak usah gendong yo, engko tak tumpakno angkong. Endang ta? Ayo. Mikir disalahke sik. Ayo digendong. Ayo ndang. Ayo. Kuwi lho ben kaya kuwi. Heeh. Iso Nadia tadi lu iso. Ji. Ate kok wetonmu apa? Ngopo takon weton? Lah kok bejomen untuk saweran 500 jek gendong niken. Ndang kono gendong kuwi lho bojomu kuwi. Gak usah yo. Endang to. Gak usah yo. Engko tak tumpakno angkong yo. Ndang dijajal dhisik. Ora adil ngono kuwi. Hamoh. Ndang ayo. gendong arep ae, gendong arep. Heeh. Gendong buri. Sing ngene mau lho. Ayo En. Halo lelong Amane makan wis kinares amung imonya wansakano kang atamane sepul bangsa hanya yang Heman. Yuk. Wit kelas loro SD wis karo aku, saiki wis semene gedene Mas Gareng. Luar biasa. Nggih. Mula nek aku karo Niken kaya bapak karo anak. Alhamdulillah. Jare kowe arep ngesir Niken, omong ngono. Aku pekeu karo Niken kok Pak. Ngopo? Lah ket wau teng mriku lho jejeran karo Mbak Elisa gak gelem oleh gak gelem loroi. Heeh. Ketoke lara ati peh aku sayang-sayang karo kene. Maksudnya piye? Kowe gelo karo aku, aja ngono ah. Gak apa-apa. Hah? Aku mau karo Mbak Elisa ya gur guyon aja mbok tekekno ati ya. Dadi wong lanang ki ora usah kepedenan. Sampeyan ki lho ganteng ora, sugih ora. Sampeyan lek arep ngrabi aku ki terus bondone apa? Masya Allah. Wani piro? Ya Allah Ken, demi kamu Ken, aku wis bendino lumpuk-lumpuk mas kawin. Alhamdulillah wis komplit kabeh kurang masih tok nek anune wis enek. Apa mas kawin? Mas gare apa nih? Kawine. Ora tegese Ngomong ki dicethake aja ngono ngomong karo cah cilik ki ora oleh ngono kuwi. ngene lho, tegese ngene lho, akan aku Sampeyan umure piro? Aku 30 tahun. Hah? 30. 30 pas? Iya. Sumpah? Masya Allah nek ora percaya tilik ana KTP ku. Aku wis sunat tenan. 30. Iya. Nek kok cuwilik. Lho gak ngerti kan aja ngenyek aku sik to, Nduk. Nyapa? Aku mau kok perlu dadi ya gede dhuwur lahir batin kok perlu dadi gede dhuwur nek kalih Pak Kangko gede aku, Nduk. Lha kok jante mungker semono? Lah genah kahanane hanya pengen ini ngono Pak gak ya mengkeret. Napa Pak? Maksudnya pripun? Napane sing gede? Mergo kademen ki lho dadi mengkeret. Mengkeret. Kan aku ngomong anu Pak, cilik mesti cilik awake ngoten lho. Lah ya cilik awake. Lah Lho iya. kok gede-gede apane? TKT ku ya gede no.
Dekane lek pengen duwe bojo kowe iki lho kan. Aku Gede. tabote aku pengen di bojo kowe ya kan. Tenan lahir batin aku seneng. Sampeyan kowe. gelem dadi bojoku. Sumpah aku pengen di bojo. Sampeyan sayang to mbek. Sayang lahir batin. Lah ngono Ken. mau kok karo Mbak Elisa kok ngono nyapa. Ora usah dadi ati kuwi gur guyon legake kono. Wong kuwi asline ya seneng aku ning aku moh. Tenan. Cangkem ki ado kok siklet ya ngono kuwi. Aku cintaku gur kowe kan. Tenan sumpah lahir batin. Ndek ki tak kandhani yo. Ning aja kondo-kondo wong tenan. Nyapa? Butuhi iki lho yo we aku. Nyapa? Apa ditukno anake aku moh. Aku ngeboti kowe asline. Kok tapuk mlonyoh lho. Oh, lambe ora kena digugu. Aku itu Kamu itu tipe lelaki yang tidak bisa setia kayak Mas Manten. kok iso kowe ngerti? Mas Manten ki didelok tekan kene, ya toh. Kuwi wis ketok le setia karo Mbak Manten. Kok iso? Titikane apa? Titikane teko alise. Piye? Dian alis iki alis. Piye contone? Jane aku ya ora ketok alise ning ndi jane. Lah kok iso titik analis bareng lho. Ya ketok Mas kan ganteng gagah perkosa, Mbak Ayu ayu. Gagah prakoso. Mbak gagah prakoso. Nah. Mbak Ayu ayu. Cantik Heeh, menit-menit. disawang kan Pantes. pantes. Ngono lek aku karo sampean ki lho ora pantes lho Mas. Kok muni ora pantes mbok dijalukno seksi wong Lah aku kene kan to. yo isin to, mosok awak dhewe arep ngemol, arep ngedet terus sampean ki macak koyo ngene pupuran. Yo malu to aku lu cantik mosok sampean macak koyo ngene. Ngene wae nek no. Nyapa? Nek kowe isin karo aku to nek nuju kowe ngemol ngedet to, kowe gak usah karo aku. Lah terus? Kowe karo gendakmu pentingnya nang omah karo aku. Enak to? Lah terus nyapa dhewe ning omah? Lho penting aku cukup ono. Loh, yo kuali. Lah kok iso kualik? Ya kudune aku cukup ono. Yo ora iso to, Nduk. Kan Lah terus piye? koyone akeh kowe, aku lak ning omah tengok-tengok kowe golek koyo teko omah aku cukup Lah ono. terus maksudmu aku mbok kon kerjane? Iya. Wong nek aku rabi ki sing lanang iso nyukupi ya Betul, Kan? betul. Sing wedok ki leren ning omah. Lah niatku rabi yo ngono kuwi nduk, rabiku papat bojo ning omah sitok sing telu akon kerja, setor dhuwit ning aku. Lho penak to? Lho, Wong lanange duwe tanggung jawab sing gedhe. Nek perlu wong wedok ki kon ning omah ongkang-ongkang, wong lanang sing golek kaya, golek dhuwit nggo ngopeni bojo sing ning Budwi omah. apa enggak kerja, Pak? Heh? Budwi apa enggak kerja? Golek ditinggal ra gelem kok. alah awate yo go emboh-emboh kuwi to. Betul kowe. Betul piye? Nyambut duit kudune tengok-tengok omah, jenengan iki aja gelem nek jak nyambut gawe, kuwi jenenge wong lanang gak setia Lah karo bojone. masalahe Pak Kangko lek ora ditunggone karo budwi yo ngono kuwi lho gara itu. Nakal e. Oh, alah jenengan ya berarti warah-warah rapi. Ora kuwi mbiyen saiki wis ora kok kan. Oh, kok Elah Malah ngaku. keterucut aku. Gak mbiyen ya ora saiki ya ora. ora boleh nggih, Enggak boleh. Enggak boleh. Ora boleh satu. Harus jadi setia. contoh. Harus setia. Iya, harus Setia terhadap pasangan selamanya. Alhamdulillah. Ya kaya Mbak Manten karo Mas Manten Mbak kuwi. mantene namine sinten? Mbak Manten Mbak Dwi Lestari. Lestari. Mbak Dwi. Dwi ki loro. Loro ki tegese jodoh. Lestari ki selamanya. Wah, berarti Diwerdekne ngono ah. Heeh no. leleh Masya Mosok Allah. garengket mau ora merdekne Nek jeneng. guru werdi ngono iki leh. Dan Mbak Dwi Lestari wis diwerdekne genti Mas jenenge Mas sapa? Mas Saiful Anwar. Heeh. Werdekno sing wedok, sing manten wedok wis tak werdekne. Dwi ki loro. Loro tegese jodoh. Lestari selamanya. Lek mantene lanang Mas Saiful Anwar. Werdekno. Saifule apa? Oh jeneng kok yo nggo Saiful to. Saiful ki setia. Anwar wis selamanya, berarti setia selamanya. Yo ora? Lho, setia selamanya. Pak jenenge sapa? Pak Tarmin. Pak Tarmin. Tarmin ini apa tegese? Tari sugih. Min Mbene utang iki. Sugih hutang berarti. biyen sugih utang wis disaur kabeh saiki dadi wong sugih. Ngono lho. Oh berarti nek ganti jeneng Ganti jeneng piye? Tar Plus. Tar plus. Yo, Tar ki sugih. Plus Tambah. ki tambah. Oh, tambah Tambah sugih. Tambah sugih. Heeh, sadurunge wayangan sakwene nanggap wayang sik Tarmin. Bar wayangan dadi Tar Tar plus. Plus. Heeh, ibu sapa? Bu Katmi. Katmi. Heeh. Heeh. Kati stop. Yo kati stop. Heeh. Mi. Keriting. Nek ra percaya tilik ono nggone Bu Katmi. Apa kuwi? Keriting anu. Stop riting. Piye to kok mumet aku makan. Lek bukan mi jenenge stop riting berarti saiki Pak bukan mi nggone bukan mi saiki lurus. Oh iya, stop Kan keriting. stop keriting. Oh wis re bonding kok. Ngono ra omong kok mimi. Eh. Bu maknya bu. Masya Allah. Sapa neh Mbae? Baik selamat. Selamatnya apa? Selamat ngarep, selamat guri, selamat kabeh.
iya. Wes ya didongake muga-muga kabeh sehat selamat. Amin ya rabbal alamin. Kagem kedua temanten mugi-mugi langgeng. Amin. Sakinah mawaddah warahmah sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Sing penting bagi. Astagfirullah. Wis tak omongi to. Kowe iki nek ngendika aja nyawang aku grogi lho. Sing tempeng. Sing penting. Lah yo nyapa kakean pentil banget. Lah keterucut lo Mas. Yang penting bahagia Ya, selalu, mulot jangan toh. tukaran. Ya, madhep rono aja nyawang aku. Kok nyawang aku grogi masalahnya. Nyai. Heeh. Wae bengi iki nek manten wedok kuwi lek ora enek Niken Salindri, mending ora wayangan. Kuwi takono manten wedok. Inggih to Mbak. Mengke mriki nggih Mbak napa sakniki? Nah, sakniki Nanti nek aja menawa ya. didokumentasi. Nanti aja ya. Ah, tak mriki kali manten kakung ngoten nggih. Iya Mbak ya. Ah, ya. Mumpung kepangke Mbak Niken ben kesyuting dadi dokumentasi. Lho, Ah, hebat ya. ora ya? Ya. Ya. Iki sing nonton wong sak dunia lho. Masya Allah. Ora Pak, ora sak dunia kok. Lah? Iki Iran karo Israel gak kober nonton streaming. Oh iya. Turuk. Ayo Mbak manten, Mas nganten. Ayo dak iki Mas. Yo. Ah. Kelakone kanthi aku. Nggih. Segentar Mbak Dwi Lestari. Nggih. Kena mic Mas. Nah. Ya, diparingi mic Mbak manten Iki karo Mas racak-cak nganten. lho gareng iki. Ngono ya ditanggap. Randang sacet lho dadi wong ki sing sacet ngono lho. Heeh, nggih. Wong arep ora ditangkap yo grup 750 lho kan. Astagfirullah. Iya. Heeh. Gila, Sekian lek ora Mas percaya Manten. takono Mbak manten Mbak Dwi iki. Oh. Motah ning bapake Pak Tarmin pokoknya kudu enek Niken Salindri takono. Nggih, ora matur percaya. sembah nuwun nggih, Mbak. Lek mboten krana jenengan kula nggih mboten dugi mriki, alhamdulillah. Kok bisa ngefans sama Mbak sama Dek Niken itu kenapa? Cantik. Oh ya, makasih. Apa Mbak? Sik Seksi, gajah oh, maur sih. Gajah maur sih. Wong ora rasa kepedenan to. Nyapa to? Wong lurung muni cantik. Napa Mbak? Lah. Rungu kowe. Apa lo? Lah. Lah emang gemoy kok. Lah ini kan ora cantik. Loh, gemoy cantik gak Mbak? Cantik kok, cantik loh. Gemoy ki semok. Iya. Ora pulen kok. Ulen. Terus apa lagi? Apa meneh Mbak? Meneh. Suaranya bagus, Alhamdulillah. Terus apa lagi? cantik. Heeh, terus baik. Iya, Kuwi sing mbok senengi saka Mbak alhamdulillah. Niken. Sing gak mbok senengi apa Mbak? Sing gak mbok senengi. Larang. Ah, yo bener. Larang mbahmu wi. Ku nanggap Niken kena dicicil kok. Heeh. Wah, latihan. Ora percaya, tekon mbake. Heeh bener. Di dalamnya Pak Tarmin gak ada kata mahal itu ndak ada. Gak ada. Gak ada. Media. Niken piro bayar. Bisa piro bayar. Ora nek Gareng ngenyang. 750 bayar. Ora ngenyang nggih Pak Tarmin. Ora ngenyang. Sing ngenyang ibuke ya. Ojo mbok kandakno. Hah? Ojo mbok kandakno. Biasane wong wedok ngono kuwi. Lah putar ya ngono kuwi wonge. Oh, lah. Nggih. Nuwun sewu kalau boleh bercerita Mbak Dwi sama Mas Saipul ketemu pertama kali di mana? Ya. Nah.
Ya jajan jujur. Kok nganti yang atasnya Tegal dengan Karanganyar kok bisa bertemu? Iya jauh loh itu. Jauh. Ya kok bisa ketemunya di mana itu? Ketemunya di Jakarta. Oh, nyapa kuwi, Mbak? Karena kerjanya di sana. Oh, kerjanya di sana. Udah berapa tahun pacaran? Tahun. 1 tahun. Ndak putus, nyapu ae nih, Mas. Padahal kowe rong sasi putus. Lah kok rong sasi to Pak rong dino ya? Orang dina lah. Kuncinya ya saling percaya dan saling setia. Iya, baik. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Amin. Iya. Mau nyanyi lagu apa? Ada permintaan lagu apa? Mas Saiful, Mas, sampean pengen duwe anak pertama lanang apa wedok? Lek lanang kok tengen, nek wedok kok kiwa Ya, ya. eling-eling. Oh kok tengen ya. Nek teko tengah mandek sih sedili nang acara terus. Tengen ngiwon iku napa, Pak? Lah kok omonge gareng ki lho sing ngenani gareng lho sing ngomong gareng ngono. Mbak ini kan gak usah dijelaske. Ora usah, sirung gaduk umur. Sok tak warahane nek wayahe. Ya. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang nggih. Mbak Dwi derek nembang nggih, derek nyanyi nggih, hayang-hayang nggih. Joget mawon nek mboten Oh, nyanyi. oh enggak bisa nyanyi. Juga sama Mas Saiful ya? Oh suka doang. Oh ya nanti banyak-banyak belajar ya. Oh, Ya banyak iya, belajar, iya. banyak belajar. Ah, Biasanya iya. 1 jam 200 itu kalau belajar. Oh, Iya. karaoke Mas. Les privat kok karaoke nikah di Sembrono. Ini juga ada permintaan, Nduk Ken. Ya. Kagem Pak. bucange menika saking Bagas Koro Sukoharjo nyuwun ayang-ayang lanang tenan. Weh, enak. Diatur ayang-ayang. Terus Nggih, Pak. juga ada permintaan itu dari Malaysia kalau tidak salah. Nggih. Itu sudah transfer ke saya. Nggih. Itu namanya siapa tak buka isi ya. Nah. Ya, ya. Wong aku diamanahi duit 1 juta rupiah kuwi supaya diparingke karo Nduk Niken 500, Mas Ardi 500. Kamu tahu ndak Mas Ardi yang mana? Yo paham Orang lah. ngerti kamu ini. Masya Allah aku bentino ndelok streaming yo no. Di. Aku Mas Ardi yo apal no aku. Ndi? Kalau sing celentrem. Udu. Heh? Kuwi udu Ardi kuwi man pandu tengeng kok. Lu jadi ya. Lah sing ngendi? Udu. Ini dari Bu Titin yang ada di Johor Baru di Malaysia. Nggih. Alhamdulillah. Suruh duet sama Mas Ardi. Mas Ardi. Bu Dwi, aku nyuwun artane 1 juta. Nggih maringi cah loro berdua. Aku lek nyanti-nyanti ora nggo duit, Jen. Oh nggih. Bu anu tambahi 500 ya, Bu nggih. Ayo Ardi rene sisan. Ayo Di. Iki nggih awakmu ora. Aku mau memberikan amanah yang telah diberikan kepada pecinta Nduk Niken Salindri. J. Ya. Ya ngene. Sesuk nek bapak tindakan sangoni yo Bu ben ra kentekan bensin mesake yo. Lek tindak-tindakan ya karo ibu. Heeh, karo lunga ki medhit wong loro terus ora tau kok aku dhewe ki ora tau. Oh ngono ya Pak ya. Heeh, ya Sebabnya kula- apa? Sebabnya? Ya sebabnya apa kok berdua? Ya setia, kita saling melengkapi gitu loh. Bojoku lek neng mall, kuwi ya mesti karo aku. Tangane tak cekel. Lek ora tak cekel njupuk ya apa-apa ya. Tak kira yo setia kok. Mas Ardi, nggih Mas Ardi. Ayo Mas Adi. Nggih, Tok Pak. tok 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 tok. Lah ngene kan cocok toh. Reng, Yo cocok. Mbak Dwi Lestari sama Mas Saipul cocok. Cocok. Niken sama Ardi cocok. Heeh. Barang aku rene nggo bojoku. Sing di Iki ping, ayo ngadeg Jo. Iki bojoku iki. Apike pol. api ya piye? Oh jajal kok kon ngadeg. Heeh. Lho, Ya, kaya ya. SpongeBob to. Ya wes. Barang. Jodohnya dewe-dewe ya. Jan anu kuwi keluarga bundek-bundek ya. Iya. Ora meri karo kowe. Aku Lah, yo dhewe. Loh, ngono mau jaremu tresno karo aku. Lah salahmu kowe milih kae. Loh, lah ancen aku mbek iki wis suwe kok. Barang lek aku bikin yo suwe. Pirang dino. Mang jam. Ya ora apa-apa cocok kok. Wis bene. Mbak Rini kuwi anu nebi ulang tahun. Oh alah
Nembe ulang tahun. Yo wis Didongakne muga-muga ndang entuk jodoh. Lah yo wis ulang tahun ganti isin. Iki nek kepanjangane. Sapa? Jenenge ora Mbak Rini tok. Sapa? Mbak Rini Toblut. Swamplok wis. Makasih Mbak Rini duduk mulai. Iya. Pun pipis dereng. Pun ya nek bubuk pipis di dulu ya. Kuwi Mbak Rini orang de jodoh lho. Lah gampang Mbak, gampang. Lah iki gareng gelem, Mbak. Kancaku. Heeh, ndang Iya. entuk jodoh yoga. Amin. Duit Ria, Mbak anu nggih. man pandu tengeng piye? Mbake kalih Mase. Iki ana duit 1 juta nggo cah loro. Ya, Nggih, Pun. Jiro. Paringne kula mawon, Pak. Ya, kene kabeh. Dumen karo Arji ya. Nah, saking Jarene Mbak Titin. Uang dia juga uangku, Pak. Oh iya. Ya, sing bisa lagune ayang-ayang. Bu Titin, terima kasih ya di karo Bu Titin yang ada di Malaysia. Oke, terima kasih kepada Bu Titin yang sudah memberikan tali asih. Semoga sehat selalu dan panjang umur. Iya. Kereta api jurusan Surabaya akan segera berangkat. Suarane kok Lah siaran emang jenenge wong lanang sing halus kaya Mas Saipul ngene iki lek omong jajal kon ngomong ya paling kaya Mas Ardi. Ngono kuwi jenenge tipe orang yang setia. Jajal Mas ngomong sama Mas. Lah malah wong gendeng. Iya tok. Ya ini yo mendel. Mas Saipul ki yo kalem. Ndak bisa bahasa bahasa Jawa ya, Mas? Ya. Oh, enggak bisa bahasa Jawa. Ndak bisa. Bisa bahasa halus. Oh, enggak bisa bahasa halus. Bisa ngapak-ngapak bisa, ngapak-ngapak bisa. Ya. Iya. Pinter dah. Ya ayang-ayang sih. Ya, oke, lagunya ayang-ayang ya. Yeah. Permintaan. Oke, kita kasih. Ayo, Mas Saipul karo Mbak Dewi Lestari supaya dadi apa? Penari latar. Ya, keprimen kabare Mas Saipul keprimen kabare? Keprimek. Apik ya? Keprimen. Ya, apik. Ngapa kan gak nek kane to, Pak. Jadi keprimek ngono, Pak. Keprimek. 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 Apik ya. Oh, keprimek. Iya, teman-teman kesini tadi tidak sempat kencot. Apa itu? Kencot ki ora sempat luwe, mergo daharane banyu milih. Kencot itu lapar toh. Kencot iki lapar. Kencot ki lapar. Oh, kencot lapar. Nek kates ki gandul, ngono. Apa nah ya? Nggih sesuk ae to. Yo, lagune ayang-ayang digarap gamelan. Monggo Cok. Yuk, kaya ngomong. Diaturke, ya. Dados. Joget ya, Mas. Mas Saipul joget ya. Nah. Mbak dijak joget loh. Dijak joget. Bulis Maksum yang ada di Den Haag, sabar tabah. Dipune kelasaken nenging garwa mugi manjing swarga. Kleru ya, kleru. Terus audio streaming. Audio streaming. Udah. Datang kendat saking tepat hari wangi bapak teni lahirin tresno suci
Ayo. Anu Reng. Nek iki mau Niken Salindri karo Mbak Dwi iso diputer kaya wong dansa kae. Jajal kowe pasanganmu iso puter ora? Jajal karo Mbak Congpe ngono lho, karo Mbak Congpe. Mo, gak cocok aku nek karo Lah Mbak Congpe. kuwi ora iso omong no. Iso. Malah kowe nek embuh malah kok. Ndang jajal. Nek gak kowe nek kok Pak. Terus mau nek masih gandengan ngene coba Mas, gandengan Mas, kayak ngene. Heeh, ya. Kanan ki lho iso jenengan karo kono iso ora? Iso lah. Heeh. Lho iso ayo coba ayo. Heeh. Kelotok. Cegatan kok, Pak. Jajal sing muter mau lho Mas, sing muter ngene mu lho. Muter mau piye mau? Nah, munyer. Iya. Iso lho aku. Kualik. Iya. Lah iso. Iso, ndang kono muter. Alah bingung. Kowe iki aja mirang-mirangke kakak to. Jajal Mas, gendong Mbak iso gak Mas? Gendong. Gendong kono. Iso. Ayo 1 2 3. Heeh. Oh iso. Gendong. Aku yo Ganti kae. Aku yo mau itu. Ayo Di, ketono kejantananmu Di. Ayo, kudu digendong, ora iso. Ayo dong. Minggu nek aku gak gendong takon gendong Mas lho. Yo lho. Nek kowe gak usah gendong yo, engko tak tumpakno angkong. Endang ta. Ayo. Mikir disalahke sik. Ayo digendong. Iya ndang. Ayo. Kuwi lho ben kaya kuwi. Heeh. Bisa Nadia tapi lu bisa. Di. Ate kok wetonmu apa? Ngopo takon weton? Lah kok bejomen untuk saweran 500 jek gendong Niken. Ndang kono gendong kuwi lho bojomu kuwi. Gak usah yo. Ndang to. Gak usah yo. Engko tak tumpakno angkong yo. Ndang dijajal dhisik. Ora adil ngono kuwi. Hamoh. Ndang ayo. gendong arep ae, gendong arep. Heeh. Gendong buri. Sing ngene mau lho. Iso Pak Gadul. Pak, ora nek banggrukane mlorot. Sun Mbak Rini. Alhamdulillah. Langgeng selamase ya Mas. Amin ya robbal alamin. Satu kali lagi lagu Lestari ya. Lestari. Biar lestari selamanya juga permintaan ini ya. Oh ya. Jangan jogetnya ya. Iya no. Aku seneng joget Mas. Ngapa? Beri Rama. Beri Rama. Iya. Joget Mas ya. Iya. Nek yo aja kesel-kesel lho manten lanang. Heeh. Engko subuh wayahe lho. Aktivitas. Enggak Iya, apa-apa. lestari. Lestari, heeh. Ini tak rekam meneh. Aku tukang juru rekam ya gelem aku. Heeh. Ya, yang apa? Diaturke Lestari. Heeh. Monggo, Cok. Ya, monggo. Dados. Lilo, Sangat dewi katan lam-lami amba para wangi semi aroma kambange malati dasar bulani datari
kasih. Mas Saiful. Boleh. Terima kasih. Ya. Ah, Oh bertiga mari Ken, bertiga ya. ya. 1 2 ayo. Ra itu lunga. Iki maksudku tak jak foto rene lho. Iya, ya. Ben ketularan ya kan. Iya. Masya Allah, ya. Jeng. Ya. Ya, ndang tak foto bertiga, gendang. Nggih, ayo bertiga. Ya Mas, sak jepretan 50 kowe njaluk ping pira iki? Backlight ga? Sik biklet. Lihat ya kok kene. Ha, Malik kowe kok kene reng. Kok ngono lho. Lah ngono. Wis, dadi dagelan dari tukang foto wis gen. Enggak apa-apa, njaluk pirang jepretan Mas, sak jepretan 50. Heeh. Oh 10 ya berarti 500 lho ya. Heeh. Oke. 11 Mas iki tak bonus 1 nek 10 ra. Makasih ya. Yes, alhamdulillah. Terima kasih Mbak. Makasih. Sehat selalu panjang umurnya. Iya. Oke, terima kasih Mas Saiful, Mbak Dewi Iki mau Lestari. nek duet. Heeh. Sing nyanyi dhewe urung. Sing nyanyi dhewe urung. Oke. Kan nyanyi apa kowe? Mbah. Loh. Mbok iki piye? Lah senengamu apa iki ana sing nyuwun lagu lanang tenan. Apa itu? Tak tahu. Aku ya juga nggak tahu. Terserah kamu aja lagunya apa. Ini nyanyi sendiri ya, Pak? Ah, nyanyi sendiri Ya, aja. ya udah dibaturi Mbak Elisa ya, Mbak. Ayo Mbak Elisa Terus juga. nyanyi dhewe kok jarine. Cari dhewe engko bar iki karo Elisa. Ya. Heeh, ya. Lagune apa no? Bawa apa mboten-mboten nggih, Pak? Mboten langsung. Bawa. Heeh. Langsung aja sambung wanci dalu, Pak. Wah, sambung wanci dalu. Oke. Garap gamelan Bali ya, Nduk kan? Ya. Ah, oke. Engko lagumu insyaallah wis dikei notasi karo Mas Dodong kok diaturke nggon goro-goro ya. Oh, nggih, Pak. Ah, ya, Oh ya. nambang dhewe ya. Heeh. Nembang dhewe ta? Iya, Ya dhewe. aku tak lungguh nang nembang. Mulia. Oh sik urung cair kok Ken. Yo, monggo lagunipun sambung wanci dalu garap gamelan Bali. Yuk, dados.
terima Mbak. kasih. Nggih. Lah jare arep duel karo ayo Mbak Sa. Ya, ya, iki Elisa Orkaros Alaso karo Niken Salindri. Heeh, iya. Aku wis bayangno ndahne ayeme atiku. Ayeme piye? Bojo loro iki niki ayu aku. Terus. Piye le pembagian yo piye ngene iki? Ayo gampang no. Piye? Ngono, yo kene esuk kono sore. Oh Senin. Selasa Rebo, Kamis Jumat Sabtu. Ya. Ya, nembang apa nak? Nembang apa nak? Ya. Tembang apa? Oke kok tembang. Banyuwanginan. Banyuwanginan. Oke, siap. Sing apa Sa lagune ya? Gerajakan? Gerajakan ya. Nah. Oke. Ayo kowe gareng kudu iso ngimbangi jogete Elisa karo Niken lho. Aman nek gur jogete cah loro ya. Lah mbok sewengi muput apa? Bawa nama langsung, Mbak. Langsung mawon. Langsung mawon ya. Nggih. Ya coba diaturke. Sinden-sindenmu engko bar nyongo. Nek mau nesu sinden enek sing nesu akhir ditampeke nesu. Menjep ya. Rasa pleca-plec itu to, Mbak. Iya. Mbak Yuku niki. Ya. Mau kan ya wis awan mau sawan tampil ning kene kok. Nggih. Yo, coba bayang apa? Gerajakan Banyuwangi yuk, terus. Apik banget begini. Gerajakan Banyuwangi ini gitu. Terus Segoroyo ana pesisire sun wasana watese widyang kopi balong angka kaya bengi ya marika. Mas Joko bilang kenceng. Mas Ngadinu Pondok Ungu.
lanang wadon hanakane mangakan susahing ati longgo ring pasar pasirya sembur semburian geredowan ambil mangan selonjoran lanang wadyan berupaya gandeng tangan ring pinggiran pinggir pasisir gerak cangkang bisik bisik samayanan maghrib janji sisiran nabi kandengan gandeng asli Banyuwangian sisiran nabi kandengan gandeng asli Banyuwangian Malah kecocok, Pak. Kecocok apa? Kenapa aku? Oh iya, strapless ya. Strapless. Straplessnya nyemplung nih sikil. Ya ya kene sih, nduk niken karo Mbak Elisa. Mbah nuwun. Genti anu, sindenku yo ngondak ngamuk aku lek ora ditampilke kabeh. Ya. Ngondak aku dinesoni isu aku. Kok kene macak ayu-ayu penggemarku do nonton aku ora ditampilke. Kebangetan mendalange kuwi. Ya. Ya, ayo jare nyanyi tambal ban. Ayo, Ndang. Ayo, kabeh. Ya, kabeh, ya. Ini Mbak Hana, Mbak Cita, Wiwi, Mbak Wiwi, Mbak Jongpe. Mbak Jongpe, ya. Maksudnya sing iki lho Mbak Rini iki. Mbak Rini. Ah. Ya, disupporti so. Gamelane bali gen toto suarane. Ya, jek anyar, jek rong patek banter. Nah, ya. Ya, mari berdiri yuk. Sido arep nyanyi tambal ban. Mboten tambal ban. Lah apa? Tombok kangen. Oh, tombok kangen. Permintaane Pak Pur wau. Pak Pur sapa? Sing pondokan. Oh, ngen pondokan. Penggemar kita dong, emang kita nggak punya penggemar. Iya ya alah. Ngene kok lara ati karo nikan karo Elisa. Ning, lho. Jumenenge ya urute apik, Pak. Piye? Upama cah sekolah niki Budwi kelas 6. Hah? Iki Mbak Dita kelas 5. Hah? Iki kelas 4, kelas 3 lah PAUD. Urute iso pas. Matane. Iya turuti. Lagune apa Mbak Retno? Tombok kangen, tombok kangen. Tombok kangen ya. Ah ya oke, Tapi manut. wo anu Pak, Ngopo? Pesene bebekku Mas Pur po menyal.
Oh. Gimana Kang Mas Pur? Tunjukkan batang hidungmu. Waduh. Iya, bisa sembrono aku mak teratap. Sajake wis sakramen ta, Mak? Iya. Besti. Gegamblokmu ta, Mak? Kowe opo meneh tak suwengkrol. Ayo ya dipakai. iya. Mas Pur monggo. Nggih, matur nuwun sing kanggo pondokan ya. Nggih, leres. Mbak nuwun. Yuk, monggo so. Tombo kangen, yuk dados. Sliramu desa mana yang kenal aku pancen suwe rata ketemu bisa mestine lali aku mas mumpung saiki ketemu kita perkembangan karo aku Nanti tunggu kangenku kangenmu Tadi eling nalika iku Sapi rasane Untuk yen dutan dewe Kangen terus eling kancane Jangan semono yen dolan rame-rame Guyub rukun seneng atine Mas gelang alit ali-ali Sadule kanggo tawat kangen iki Rasa sak mimpi durung bisa lagi Rasa kangen wis bisa mari Yo Dwi Jolaras Indonesia Ayo dek Mas apa wis lali sliramu Desa mana yang dolan karo aku Pancene suwe rata Pak Narto, Pak Enanda, Gemolong Sragen. Bisa Terima kasih. lali aku Masuk saiki ketemu Suketan perkembangan karo aku Dadi tombo kangenku kangenmu Nali eling nalika iku Ayo sapi rasane Untuk dinujuk dewe Takut terus eling kancane Jangan semono Yen dolan rame-rame Guyub rukun seneng atine Yo Mas gelang alit-alit Sanggule karo tawa kangen iki Rasa sak mimpi durung bisa tani Rasa kangen wis iso mari
Iki ya disusul karo Mas Deha Bayuwaji karo Mas Ciko. Oh ngono, Deha Bayuwaji iki sapa? Dalange Jatyasa. Ciko kuwi sapa? Manten wurung, Nduk. Wah ngono. Ya. Ya ampun terus manten wurung. Ampun gak siya lho, Pak. Oh ya krungu to, krungu aku informasine ya. Meski kudu eling sajroning urip.